Halo, komunitas analitis karo sampean guru markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben indikator ing liyane rinci setitik luwih. Yen sampean kasengsem, sampean bisa ngaso. Sampean bisa nyinaoni kabeh parameter perusahaan kasebut kanthi luwih teliti. Kita bakal bandingake indikator dasar utama perusahaan Palantir Technologies Inc. ticker letter. Review digawe nggunakake data wiwit 07 April 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Palantir Technologies Inc. kalebu subkategori. Data, 49 organisasi melu pambiji, iki banget wakil. Kita bakal weruh tabel pesenan ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, 1,5 saka 10 terms. Total rata-rata kanggo subkategori, 2 terms. Yen sampeyan ndeleng sacara wiyar, ing pasar as kanthi agregat. Kita bakal weruh, asil rata-rata kanggo pasar ing agregat punika 1,9 terms. Marang skor 1,5 terms Palantir Technologies. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Palantir Technologies Inc. lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 saham sasi pungkasan Palantir Technologies nuduhake dinamika 226%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 59,5%. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging kita kudu mbudidaya kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Palantir Technologies Inc. regane 173 $55 sen miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika 641 miliar. Palantir Technologies Inc. nuduhake 27,091% lan minangka salah sawijining pimpinan ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $4,71 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $58 miliar. Palantir Technologies Inc. dadi bagian saka 8,121%. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Saham dikuasani Palantir Technologies Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar saham yaiku 27,091%. Regane buku 8,121%. Sing 70% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori ala -1 titik. Kewajiban utang organisasi analisa kanggo $23,5 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 5% saka ibu kutha perusahaan. Skor kanggo kewajiban utang perusahaan, apik banget, 2 terms. Rasio regane pasar saham perusahaan kanggo bati yaiku 375,6. Kanthi rata-rata subkategori 104,8, iki 72% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo organisasi ing subkategori, banget ala, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $462 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo teka 12 sasi samestine $790 mayuta-yuta. Kang 71,1% luwih saka ing wayahe saiki. F saka media WI samestine ing comparison karo ing subkategori, apik, 1 titik. Nilai perusahaan kanggo imbangan revenue punika 60,6. Rata-rata subkategori yaiku 766% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, ala -1 titik.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.870 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi wis tentatively samestine $4.900 mayuta-yuta. Iki 71% luwih saka saiki. Taksiran indikator dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Wates dodolan punika 16,1%, karo rata-rata ing subkategori 6,7%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 9,4%. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 1,445%. Iki 1,775% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake beda antarane rega pasar perusahaan Palantir Technologies Inc. paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah modal saben karyawan perusahaan $44.101. Dene kanggo subkategori yaiku $2.352. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 1,775%. Prakiraan saka jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Media WI saben karyawan individu $117.04. Kanthi rata-rata ing subkategori $22.400. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 423%. Taksiran bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawe $728.000. Miturut subkategori $335.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 117%. Asesmen saka bagian revenue saben pegawe individu dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham cendak 2,8%, karo rata-rata subkategori 2,9%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 37% kanggo perusahaan Palantir Technologies Inc. Dene ing subkategori tingkat iki kurang luwih 33%. Teknis, securities subkategori sing rega ing cara sing padha enggo bareng perusahaan Palantir Technologies. Rega saham perusahaan saiki udakara $74.02. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $94.17. Prabdan antarane prakiraan nyata lan ramalan konsensus kira-kira 27%. Ayo menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo kabeh wong, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening sistem referensi regane saham Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinned. Minangka asil saka analisis perusahaan Palantir Technologies Inc. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo buka pesenan, amarga video kasebut minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo masyarakat kanggo nonton nganti pungkasan lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.